حب أصحابه وحب أصحابه نور ببراء الله أكبر ونور الله.
datang gak diundang. سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد برمتور نجيب نسانيبون مورو عالم مورو مشايخ مورو بيائي إنكم تنسح في تجادون بركهانيبون لدعائيبون بتانيبون نسانيبون بانيبون المكرم Bapa Kiai Ahmad Tajuli Munajat Hasanipun Panjenenganipun Al-Mukarrom Bapa Kiai Komaruddin Al-Habib Hasanipun Panjenenganipun Al-Mukarrom Bapa Kiai Haji Muhammad Barno Hasanipun Panjenenganipun Al-Mukarrom Bapa Kiai Haji Abdurrahman Ali Nasanipun panjenenganipun Bapa Kiai Ahmad Nasibin. Nasanipun panjenenganipun Bapa Kiai Muhammad Asnawi. Sanggalihan gede nasanipun panjenenganipun Bapa Kiai Muhammad Asnawi sanggih dewasari. Ugi wonten pangasanipun para kiai, para ustaz samudayanipun ingkang boten waket kula sebat asma setunggal setunggalipun boten mirangi rasa takdir kula dumateng para masyayikh samudayanipun ingkang tansah kula takdiri. Ngasanipun ingkang kula gadhi panjenenganipun Bapa Nur Husni dalah Ibu Siti Hidayah Endang dalu puniko amangkukan yo mungkin kita sah pinaringan topio mulio tinggal saya pun nama sebagus Aska Rifki Kurniawan Ekan Gede di Pemerintahan Mungkin yang sama dia bagi Maus Kotaman Al-Quran Mungkin-mungkin dan sah pinaringan lancar Ler Boyo, Ler Insan Bikolo Nasanipun rencang-rencang sanggeng jamiah maulid Simtuturor ikan dan sahulo penggaakan Ugi nasanipun poro hadirin Hadani Allah wa iyakum ila surati mustaqim Samudayanipun ikan sinubwa ipah hormatan Minangkanipun wangkaning atur Semoga Allah dedaakan lahirakan rasukur Wadah nasanipun Allah subhanahu wa ta'ala
Ikan sampun paring pinten-pinten kenikmatan dumateng kula panjenengan sami katitik wonten ing kalodhangan dalu punika kita sedaya saged hadir mujalasah wonten ing pamiwahan punika kanthi ginanjar sehat wal afiat tetepan iman Islam lir boyo Indonesia dikolo. Sholawat wa salam yang kita sahutur kanju wonten yasane kunjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula panjenengan sami tansah mawantu wantu syafaatipun luweh-luweh syafaatipun syafaatul ikmal sak mangke wonten ing yaumil akhir. Mungkin-mungkin kita terus matikun yang kami pun akhirnya dan berarti Nabi syafaatipun. Amin ya Rabbal Alamin. Para hadirin yang kami dahat kehormatan wonten mriki kawula minangkani pambyawara badhe ngaturaken rantamaning adicara ingkang badhe lumampah wonten ing pamiwahan dalu punika ingkang sepisan nggih pambuka kanthi piwosan Ummul Quran ingkang samangke imamipun kasuwun saking panjenenganipun Bapak Kiai Ahmad Nasikin. Adicara yang kembali tilawatu mataya serungnya Quran ingkang sangat dibatikipun alantunakan dengan bandinganipun Al-Ustaz Nur Kholis. Adicara yang ketiga samangke iwasan khutbil Quran dening Ananda Azka Rifki Kurniawan bin Bapak Nur Husni. Kala jengakan ganti diwawasan tahlil dan doa khutbil Qur'an ingkang samangke badhe dipun imami dening panjenenganipun Al-Mukarrom Bapak Kiai Komaruddin Al-Hafid. Adicara sekawan nggih atur pambagi harjo ingkang kagungan panjenenganipun Bapak Nur Husni Ibu Siti Hidayah dalasan keluarga ingkang samangke badhe dipun saligrani dening panjenenganipun Al-Mukarrom Bapak Kiai Haji Muhammad Parno. Adicara ingkang gangsal nggih mau intotul hasanah lan doa samangke badhe dipun atur sabda akan dening panjenenganipun Abah Kiai Ahmad Jazuli Munajat. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah, mekaten menggah rantaman adicara ingkang badhe kita ayahi sakerangan Pak insyaallah mugi-mugi tansah lumampah kanthi lancar wonten-wonten manggihi alangan sedaya punapa-punapa. Semoga kita wiwiti adicara yang sepisan niki pambuka kanthi diwaosan Ummul Quran ingkang imamipun kasuwun. Oh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله
مخرج صدقي لو أنزلنا هذا القرآن
صدق الله.